Sri Kurniawati absen 21. Kenalaken asmi kula Windy Ayu absen 3 doso. Perkenalkan nami kula Adinda Cynthia absen 3. Perkenalkan nami kula Anadian Kusumawati absen 9. Ini ngombe apa tadi? Kita enak fruity. Oh, ini sosro fruity. Rasa black carrot. Minuman teh Rasa black carrot. Oh, iki enak iki ya. enak Seger kuwi. Ini legisi. Takaran sajine 200 ml. Jumlah sajian per kemasane siji. Oh alah, enak iki. engko tuku ya Mi ya? tuku akeh sak Ning koperasi eneng kok nah. Ya enggak dhewe tuku ya. Oh, Ning koperasi eneng kok nah. piro? 2,5 mau aku tuku. Wah, enak, murah sisan ya. Iya. Wis.